Jangan tanggelu
Ayo budal mangkat dino iki ayo, ayo. Wah, Terus, ayo. Bojomu sana ndi? Gusti Pangeran. Ya Gusti Pangeran Diponegoro kapan kula nggene bidhal kapan menika Gusti. Oh. Dalem pundi dawuh Gusti. Benjang kapan nyirakaken ruwet renteng ingkang nglibeti tanah mriki Gusti. Mure mangke rareja tanah Jawa ing wewengkon Magelang mriki Gusti. Wis sabar atimu Sampurna sesuk. Kapan mangsane ana dawuh Kudu Pangaras Kecamatan Dukun. Noninje, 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 noninje Gusti.